Nggih, sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Nggih. Asmane sinten, Nak? Nami kula Ica, Pak. Ica, Mbak Ica. Pidalem saking pundi, Nak? Saking Rejoso. Rejoso. Tasih sekolah. Tasih alhamdulillah. Kelas pinten? Kelas 3 SMP. Oh, kelas 3 SMP. Deh. Iki kelas 3 iki. Nggih. Jenengan? Aku mung ora ditakoki ya. Anu, Pak Dalange sentimen karo aku. Aku ora ditakoki kelas piro ngono meng. Lah sampean biyen ke jarine kuliah. Kula teng UGM kula. Nah, UGM. Nggih. Universitas Gajah Mada ngriko kula. Oh, lah njiko jurusan apa? Kula njukuk komputer, Mas. Oh, njukuk komputer. Lah sampun konangan iki bentol-bentol niki. Konangan bentol-bentol aku terus ditokne kuwi to njukuk komputer. Njiko ora njiko jurusan komputer ngono ora. Njukuk komputer aku nyolong. Mulai Mas, setore ngene jenengan lho, Sok. Penadah niku. Cah. Nggih. Nembang ya, Nak? Nggih. Nembang apa iki? Nembang apa? Iki rungane pemundutan bebas. Ngaturaken sugeng dalu dumateng Pak Tris. Pak Tris. Pundi yantone? Yantone ya paling ya nunggoni ning mburi ngono. Ci wilujeng dalu Pak Tris. Sugeng dalu Pak Tris. Ning andi son ki lho wonge. Wonge angger brewok ngono. Nggih, sugeng mirsani nggih. Apa? Ngimpi, Pak. Ngimpi? Nggih. Ya, ngimpi. Nah, bawani ya? Nggih. Ya bawani. Ganti bawani. Alon-alon karo belajar. Wis ta santai-santai karo bucange kene santai. Diomongi kok wis. Kuwi Ica wis tak pek anak wedok tenan kok. Anak-anak kok iso manak kok ya anak. Kayak aku lho wedok iso manak. Iya. Yo ya. Bawa. Bawa. Nano. Ngambara ampuh anu semut angelangut bebesan tanpa alon-alon sing penting larase pas. Nggih. Katungkul ngumben
tasih pas plus pokoke. Ki dilungkas sampeyan ulangan lho. Nggih. Ulangan kok terus neng SMA. Wah. Nek wis SMA engko suarane wis luwih mundhak apik neh. Gitu Mbak Tumbo. Nggih nek sing apik syuting lho. Syuting. Wih, angger aku mayang mesti ana wong ngono kuwi lho. Gawane Wahyune sing marai laris yo. Seripet. Ya, ndek langsung.
enggak ayo dienggokno. Pancen rombongane kentir ya. Iya, Dek. Iya, iya, iya. Pisangkas apa no? Pisangkas. Engko selak ngantuk. Pisangkas. Aku kok ya pisan kasana engko. Campur sarinan apa? No. Campur sari ra apa-apa. Ya campur sari emang awet isu wis ndangdut. Saiki dicampurne sari. Apa no? Apa kono? Apa cah? Awet isu bang dangdut to. Ya to Ji, Pak Ji, ngantek kleru aku. Latah cangkemku.